Rolas punjul. Poel berapa? Poel 1? Oh, kecek. Pakai poel. Nah, iki. Tuan. Putu anggora. Masih butuh anggora. Wih, bulune bolo iki, kribul-kribul iki bolo ya. TB iki sak meteran Mas yo. Turun neng. TB. Oh, 90-an, heeh. Umur setahun. Nah, lanjut singkai Mas. Sampun kawin to iki mau yo. Lah, sementing aja japri Mas. Pokoknya dibuka rego nih Mas. Nah, ngono lho Mas. Laktasi 3 sudah kawin 3 bulan. Oke, bolo, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat siang. Kembali lagi bersama Marvis Official lagi lur ya. Hari ini kita berkunjung di Kecamatan Jenangan lur ya. Desane Layang Mas ki ya. Layang yo. Desane Layang, Kabupaten Ponorogo, masih di Jawa Timur Indonesia bolo ya. Untuk hari ini kita liputan di tempatnya Mas Hendra. Hari ini yang kita sepil ada beberapa ekor kambing yang kita jual. Ya, si pamit sih toh Mas Hendra. Assalamualaikum Mas. Waalaikumsalam. Pripun kabare? Alhamdulillah ya. Iki sih sasi boto toh. Lahir batin Mas ya. Alhamdulillah siap. Untuk hari ini kita liputan di tempat sampean ada beberapa ekor yang kita lepas nanti rencana Mas. Wis enak oleh pokoknya. Enak ono ya, pokoknya penting ditokle di sepil nih Mas ya. Oke, langsung lanjut materi pertama. Bolo ya. Oke. Untuk materi pertama yang kita sepil ini ada kambing doro Mas ya iki. Doro bolo iki tak sepil sing muning iki bolo karo diamat-amati. Umure pinten Mas Hendra? 7 bulan. Umure 7 bulan lur iki lho ya, umur 7 bulan. Nah, tak sepile alon-alon. Aman Mas, sehat nggih? Sehat. Kambingnya sehat. Puting ya. Puting ada 2 iki bolo. Kalau untuk bicara rendah tidak usah kita bahas Mas ya, nanti kita lanjut di Japri saja Mas Indra ya. Nah, iki bolo ya. Materi pertama ini ada doro umur 7 bulan. Kita tawarkan berapa iki Mas Indra? 2,5. Nego apa net? Ya free ongkir nih. 2,5 free ongkir sewilayah Sak Jawa. sak Jawa free ongkir iki bolo. Iki doro 7 sasi. Ini sebenarnya keranda ya eneng iki Mas Indra ya, tapi untuk keranda nanti kita lanjut di Japri saja. Soalnya di sini ada beberapa kambing yang kita lepas, pokoknya komplit, eneng betina kawin ya Mas ya. Jantan jumbo yo ready, tinggal siapan jumbo. Kemarin ada request dari Gresik, tak readykan lur. Lanjut lagi Mas materi sini lepas iki ya lagi. Sing jerapang iki. Heeh. Seri ben ya? Meteng toh? Meteng Oh, mana? meteng. Patang sasinan. Wah, lha yo wah, iya bolo. Patang sasi. Punjul kali Mas. Jadi tokno Mas, kita tidak terlalu berani mengambil resiko soalnya udah sing meteng lur iki lur ya. Kok pokoknya lek ana sing sampean minat, sampean screenshot bolo ya. Sampean screenshot engko nomor telepon Mas Hendra tak sertakan di layar video. Lanjut materi lagi. Nggih jerian ning babon-babone. Mumpung cuacane sih mending lur iki lur ya. Ditokne babon Mas. Babon apa sak? Manut. Manut. Wis langsung babone sih, sing betina-betina sih. Ya, wedhus meteng ati-ati iki lek ngetokne bolo. Ora tau tak kumpar Mas. Masa? Ora tau tak kumpar. Tapi wedhusnya sehat toh? Kan Penting wedhusnya sehat. Lalu ya hari ini kita berada di kandangnya Mas Hendra. Iki di jeneng farm ora to Mas? Di jeneng farm ora? jenengku dhewe ku ya. Hendra Farm ngono. Oke, Hendra Farm ki jere anu lur. Arti sepil jere isin. Iki 3 sasi punjul. Sampun kawin Mas iki? 3 sasi punjul. Kawin 3 sasi. Jantane nih kok. Iya. Oke, tak sepil jantane lur lur ya. Oke, jantane ku sering-sering jadi harus dilepas lur ya. Nah, disepil betina. Laktasi pinten Mas Hendra? Laktasi mau ketiga ini? Heeh, laktasi mau ketiga. Untuk TB ki kurang lebih 80-an Mas ya. Kurang luwih. Heeh, tak sepil Mas ya. Ki sudah kawin. Sudah kawin 3 bulan. Nah, 3 bulan lebih. Untuk susu aman Mas ya? Aman. Masih produk ya? Ya dicek ya. Oke. Nah, aman lur. Pokoknya orang di penyakit, orang masitis Mas ya. Nah, iki bolo ya, iki tak sepilih dihubungi kondur dari Pasung. Nah, iki bolo ya. Laktasi 3 kali sudah kawin
Dengan pejantan Mas Indra 3 bulan iki bola ya. Lanjut lagi lur, iki orang tak buka rego lur sik ngetokne materi sing dilepas neh. Nah, iki ngetokne neh iki soalnya kemarin anu Mas banyak request kawinan babon. Neng kene tak cepaki pokoknya bola. Nah, yang kita lepas hari ini ada betina lagi. Aku lek rarene iki sepirang tahun, Mas? Neng 2 tahun ya. Ya 2 tahunan. 2 tahunan ya. Boleh. Dan di sini Mas Hendra ini juga menyediakan kambing spek kurbanan. Lah, poelan ngono Mas ya. Wah, iki enak lho. Babon iki bola ya. Nah, babon laktasi. Laktasi pinten nih, Mas? Laktasi 3 sama nggih. Sampun kawin? Wis ya. Oh, sudah kawin juga lur iki. Nah, iki bola ya. Berarti untuk betinane niki 3 ekor nggih. Mungkin tekan mriku enten malih. Paling bakalan. Bakalan oke sip. Untuk materi pertama lur ya, iki di tema pertama ini kita sepil ini ada babonan lah laktasi 3 karo doro sing kae lur. Dari sini dulu Mas nggih niki. Laktasi 3 kali. Sampun kawin apa dereng? Sampun kawin. Pinten bulan? Iki mah sasi lah, sasi kan kurang. Sampun kawin rong sasi. Kalih besatan niku. Oh, sesasi. Oke, tak sepilih bola ya. Susune selekas kempes. Oh, iya dicek. Untuk susu produk Mas ya? Aman nggih? Terhindar dari penyakit? Aman po. Nah, aman bolo. Bersih sehat, laktasi 3 kali. Dagune ya lumayan turang sor iki lur ya. Iki anaknya apa? Anak apa, Bi? Iya, ini sing tembus kempes barang. Babonan iki ngetokne Ya kuwi nggih, kuping glitir. sing kupinge kecangkep aku. Ya, kuwi ya. Astagfirullah, bolo ya. Iki bolo iki ngetokne spek sing wah sing jansas iki lur. Untuk materi sing iki laktasi 3 sudah kawin 1 bulan dibuka berapa nanti Mas? 3,5. Free ongkir juga? Iya. Sewilayah Jawa? Oke lur ya, ini laktasi 3 kali, kawin 1 bulan, kita buka di angka 3,5 free ongkir sewilayah Jawa iki lur ya. Nah iki indukan bolo. Nah iki terus lanjut sini iki Mas. Sing tengah iki Mas. Piro piro? Sampun kawin to iki mau ya. Lah, laktasi 3 sudah kawin 3 bulan. Iki bolo ya TB-ne kurang lebih 80-an. Oh. Lha tengil jenel-jenel iki lur. Anake loro iki ketok iki lur. Mas iki kok dibuka berapa Mas iki Mas? Untuk materi nomor 3 iki Mas Indra. Ya lek nutut 4,5. Papa setengah, lek nutut, lek ra nutut berarti nego. Ya ben amres jodone. Oke. Iki materi nomor 3 lur iki lur ya. Laktasi 3 kali, kita buka di angka berapa tadi? 4? 4,5 iki. Sudah free ongkir sejawa toh? Oke, iki boleh sing betina-betina bolo ya. Nah iki tak sepilih sing alon. Nah, kowe tanten ketok kupinge klitir-klitir. Induk kawinan boloku 3 bulan. Engko tak sepilih jantane lur. Dan kata Mas Indra tadi untuk jantannya juga mau dilepas Mas Indra ya. Nah, spek jumbuan bolo. Nah iki kita sepilih nek ngene. Sampai nomornya apa lah Mas nomor ini Mas? Berapa nomornya? 085 187 504 504 880. atas nama Mas Indra nggih. Oke, siap. Oke, pun dilebetne. Ganti materi lagi jantan iki lho ya yang kita sepil hari ini materi jantan. Nah, dia sehat lur, lah kayak sehat. Sip. Lanjut lagi ke materi jantan. Niki kudune rada ngati-ngati lur. Iki mau dibuka rego 4,5 sudah hamil. Patang sasi Mas Indra yo. Telung sasi punjul. Oke, iki boleh ya babonan iki boleh. Alon. Sip. Nah. Rego penak 2,5 free ongkir sejawa ya. Ngebel free ongkir ya. Wis gampang-gampang iki lur ya. Iki doro lur. Doro ayu lur iki resik. Jane kubang istimewa. Krandae tak bosori apa mau tembong? Iya. Nah, krandae tembong. Sip. Cul. Iki lanjut jantan. Wis iki bolo. Petak lek ra penak jare ra penak. Pokoke komplit lur di sini lur. Iki jantan. Wah, iki lur jan iki. Bulune kriwul-kriwul. Hari ini kita redikan jantan juga sangat komplit bolo. Semoko. Oh, jemoko Mas yo. Wah, kayak bolo jan ganteng pol. Nah. Kayak poel, Mas. Oh, lagi poel.
Loh, umure piro, Mas? Iki umure 12 bulan. Rolas sasi bolo iki ya. Iki kerandae jerine sapa mau? Anggura. Anggora iki bolo iki ya. Itu anggura. Wedhus brai po. Nah, sip. Iki jenis jane lekas itu. Heeh. Langsung ditokne kabeh sih ya. Oke, iki sing spek ngene. Dadene dewi-dewi dadi kan wih iki. Ladalah. Iki. Nuten jeder. Iki anake kae ya, Mas. Putu, Mas. Oh, putu, malah putune kae. Anake kae sentek. Tiba putuhe weh speke jan nyeni kaya ngene lho, Lur, lho iki, Lur. Sip, langsung ditokne jumbone kae. Lah, iki. Jantan-jantan kita readykan di sini. Mulai dari jemoko, spek jumbonan untuk breeding, untuk siapan korban. Nah, sangat super komplit. Untuk materi jantan kita awali dari sini dulu, Mas Hendra nggih. Niki umure pinten Mas Hendra? Sing jumbo niki, Mas. Umure 4 tahun. Umur 4 tahun nggih. Umur 4 tahun bolo. Iki bolo. TB-ne sak meter enten Mas sih? Real kulit. Hah? Oh, 1,5 meter nggih, real kulit. Tinggi ngene isih aman. Amane pol. Isih kenceng ya. Pol. Isih kenceng lho, pokoke tinggi ngene isih kenceng lho, dijamin pokoke lur ya. Soalnya turunannya ning kene wis akeh iki lur ya. Sampun rampas? Sampun rampas. Umur 3 tahun lebih Mas ya. Iki tak sepine bolo iki ya. Iki. Sip. Lanjut sing iki Mas sing jemoko. Sing petak. Sing petak niki umure pinten? Iki umure 12 12 punjul. 12 sasi. Poel berapa? Agak poel. Wah, yo. Niki le asal ngertos enten krandae sinten niki Mas Hendra? Putu anggura. Masih butuh anggora. Wih, bulune bolo iki kriwul-kriwul iki bolo ya. TB iki sak meter Mas yo. Kurang enak, Mas. Kurang eneng? TB. 90-an. Oh, 90-an. Oke, siap. Untuk materi kita tawarkan berapa? 7.000. Oke, iki 7.000 bolo iki ya sing keranda anggora iki bolo. Butuh anggora iki dibuka 7.000. Umur setahun. Nah, lanjut sing kae Mas. Lanjut iki sing ganteng iki. Wis iki. Niki umur pinten niki? 9 bulan. Umur 9 bulan. Nah, iki urung poel jelas iki bolo ya. Berarti putune sing kae Mas Indra ya. Nah, iki. Nah, iki bolo ya. Tak sepile. Untuk testis aman nggih, untuk sangklir nggih. Aman, oke siap. Kita tawarkan berapa sing materi iki? 8,5. Oke, iki wis priyo kerja Jawa to? 8,5 iki bolo. Disepil mulai pasuk. Oh iya, wis 8,5 iki bolo. Nah, sip. Oke, bolo lanjut lagi ke kandang yang satunya. Soalnya di sini ada 2 kandang. Cuacanya jan jojis. Pinter apa sekene iki? Aredikan karena di sini Mas Hendra ada 2 kandang bolo ya. Iki ning kene lanjut lagi iki. Iya rasa. Mas kowe nak. Kong ndi? Ingetne. Padang kok kene? Iya, sak pole. Oh iya. Nanti? Lah lebokno. Oh iya, sip. Ki umure piro Mas Hendra? Foto Mas, hitung sasi. 7 sasi. Karo kae foto. Iki TB-ne 75 Mas ya TB-ne Mas ya. Iya. Nah, iki bola ya iki. Jantan umur 7 bulan. Iki ditawarkan berapa Mas Hendra? 2,5. 2,5. Saya jane tak sepilih sing meneng kok tak sepineh kok. Nah, iki sing dibuka 2,5 TB 75 umur 7 bulan iki bola ya. Kita sepilih sing rada kalem lur iki lur ya. Aman testisnya Mas yo? Aman pol. Para sangkler yo? Oke, iki bola ya. Endi sih tok? Kae kuwi lanang kuwi. Sing jumbo. Iya ora jumbo, itu piro. Oke, manut. Lah kene jerabangan kae. Wis payu. Alah dalah. Wis payu. Sing ndi Mas? Kon jopo gak apa-apa. Kon jope. Iki to Mas? Iki yo? Mbah. Nggih. Oh iki. Nah iki. Iki dibuka pinten Mas?
Papa setengah. Papa setengah. Oke lho iki dibuka papa setengah jumbonan. Sip. Nah, aman bolo ya. Sip. Pon teng mriki berarti iki tok. Iya. Oke, siap. Ya. Iki dhuwur tebene piro Mas? Sak meter Mas? Gak enak mas. Kayaknya ya 90-an iki untuk spek korbanan papa setengah iki. Bolo ya. Pon. Balik rono neh. Dilute kene. Materine ora eneng iki lur. Masa ini tidak Mas eneng neh? Kita mas. Oke, sip, aman. Kita mas kemarin. Oke. Sampun nggih Mas Hendra nggih. Matur sembah nuwun, mungkin mugi-mugi enten sing salot nek iso rasane ada-ada cetekan kene nggih. Nanti izin kita dokumentasikan di channel Marvis Official Mas nggih. Oke, matur suwun Mas Hendra. Oke, bolo hari ini yang kita sepil ada 3 jantan. 4 berarti Mas ya. 4 jantan karena ning kono siji, betinane 3, jumbone sitok. Dan hari ini kita berada di Kecamatan Jenangan, Desa Nglayang. Ndretengan gini Mas yo. Ndretengan Ponorogo Jawa Timur lho ya. Nanti info selengkapnya bisa langsung di komen-komen, di screenshot, dikirim nomor Mas Hendra iki bolo yakin materine iki sing putu anggora apa ya? Putu anggora dibuka rego 7,5 iki bolo ya. Semua sudah free ongkir sewilayah Jawa bolo ya. Mungkin seperti itu lur, ada kurang lebihnya dari Marvis Official. Mohon maaf yang sebesar-besarnya, kita akhiri. Selamat siang. Akhir kata, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.